Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke dulur, kambing video mudah-mudahan sehat selalu, dimudahkan segala urusannya begitu. Untuk pagi hari ini kebetulan pasar lagi mohon maaf lur, pasar Pahing Karangmojo ini lur, pasar Pahing Karangmojo. Murah sekali. Pak Jumiran. Yang paling murah ini Pak. Harga pinten Pak Jumiran? Ini 700. 700 kilo lanang. Wis bar supet iki. Wis bar tetake. Oh, bar tetak. Ki lanang lur. Bar tetak. Usia kurang lebih ya 5 bulan lur, 5 bulan 6 bulan iki Pak Jumiran. Yo semanu iki daleme. Lagi regane gayeng iki regane. Murah. Bar tetak iki. Bar tetak cuma 700. Ya wis dilongkas ke maki berarti Iya, jual gaplek oleh iki, Pak. Gaplek ini. Ya, ini kupinge iki. Gede mantap. Harga 700. Mantap. 700. Pak Jumiran semanu daleme lur. Karo ngrungokke kayak angklung lur. Asik. Ini juga ada iki 2 ekor. 15 ya, Mbah? Harga 15 Mbah loro. Ora nganti iki lur. Iki sing apik iki lur iki. Putih iki kupinge. Kupinge ombo dawa. Iki di harga tadi ditawarkan 13 ya, Mbah? 13 ya, Mbah? Di harga 13 13 14 sih, Mbah. Jaluke. Oh. Kilo mintane mintane 15 kilo, 2 ekor iki. Ireng sama kayak lur putih. Ireng. Campur abang iki lur. Mbak iki daleme semanu juga lur iki. Semanu, rombongan semanu iki. 2 ekor iki lanang iki. Ora sanglir iki lur iki. Aman iki. Bakalan usia di 5 bulanan gitu loh. Kayak 5 bulan. 5 bulan. Matur suwun Mbah. Kita geser rono kae. Mulai bakalan yuk kae lho. Pilihan masih banyak. Bakalan kan ngumbuk ning kono kae. Iki wis gede nek iki lho iki. Ganti dadung. Telu iki kan. Biasanya kan ini rame iki lho rodok sepi hari ini. Aduh. Telu. Wah papat deh, papat. Wih, 750. 750 lho. 750 iki. Regane jan lagi ajur iki lho hargane. Hargane ajur 750 iki. Telu. Ini sing kuwi 750 lho. Ngalor-ngalor ya. Geser. Kita geser. Enggak, Mbak. Iki enek sing calone jos iki lho kae. Iki kupinge iki masuk iki. Kupinge dawa iki. Iki lagi ditawarkan iki. Durung dadi. Harga pinten iki Pak Nyon sewu, Pak? 11 Pak. 11 kilo iki. Kalau iki. Heeh. 11 iki 750 iki lho. Ireng putih iki. Ora sak jos e. Ora murah-murah ya, Pak. Heeh. Ndek ora nek sing tuku lho Dan. Ora nek wong tuku. Pokoke muga-muga kayak payu Pak, mengke Pak. Amin. Iki 750 sama 800 kilo.
kupingnya yo masuk gitu dawa gitu. Sepi pasare. Sepi. Di harga 750 dan 800. Matur suwun Pak, mugi-mugi gal pajeng mugi. Amin. Kilur iki mau sing 1100 kayak kupinge. Dawa kayak 1100. Bakalan wis juragane nganu nggih ngepung to gambarane ngepung Indonesia harga berapa niku sing putih niki wis 750 ya lho oke 750 ya lho jaluke 750 regane lagi murah-murah iki lho murah-murah monggo kedok sing duwe duit kek blonjo iki lho lagi murah-murah. Belanja kepiye untuk makan sapi. Oh iya. Nggih ya, Pak. Tuku tebuan jago kowe. Entai kok. Entai jebule lur. Perempuane wedhus. Wedhus. Wah. Pripun? Weh loro iki. Sing goleki sing wong ngandure wong rekoso tenan. Ya ora apa-apa. Lah nggih. Penting bantul ya, Mas. Ya nggih. Kula digingriyo setengah 12. Mau dalu. Iki daleme bulu Bapak iki lho. Ora kepiye mbah ora payu kok iki. Jan. Regane lagi sepi. Ora karo kowe tenang. Nah, ora anu kengkone sing arep mambu. 1500 urung tekan iki. Sementara begitu lho untuk review kambing bakalan di pasar Paing nanti pasar Paing Karangmojo gitu harga di bawah 1000 sapi api gitu. Begitu terima kasih matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.